sliramu ra krasa kangen kuda tanpa upama tanggal 19 sasi gawe kangen rasane atiku yen wengi ra bisa turu tansah keli ngen sira wong bagus aku ora bakal lali tali kasiramu pamit bali udan deras sing lari nganti aku ngenes jerone ati apa mas? Ora ngerti ta? Napa? Aku ki ngrasani mau nih mas. ana kono bar cerita ta. Mm-mm. Aku ki topit pas biyen ki nang Darjok to. Heeh. Golek winih gabah to. Heeh. Heeh. Ki aku Winih gabah. Heeh. Aku ki ketemu karo bakule biyayune jos gandos. Apa nggih ta? Aku teko tau ngerti sampean to Mas. Heeh. Kaya MC-ne Noyon Toko to. Lah aku ra yo bares to. Nggih, nggih Bu, nggih. Iya. Aku udah dikai apa ki bonus to intine. Oh, bonus. Wis regane rasa semene wis semene wis. Gandeng karo sedulur ngono. Aku sampean pengen nanggap Noyon Toko ngono ki. Heeh. Kayak penyanyine lanang kabeh apa wedok? Nganggo wedok. Oh, nganggo wedok. Ngerti ora piyayine? Sinten? Pundi? Iki. Walah, ibu ingkang menika. Iya. Nggih. Hebat, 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 hebat. Ternyata ketemu ono mriki. Di Jatipurno. Ya, Nggih. alhamdulillah. Mugi sehat ya Bu. Amin. Sehat, rezekinya lancar, barokah. Amin. Nika pun kula Bu, pun kula rendem. Sesuk karek nyebar. Urung mbok ulur. Winnie, wah, Jos gandos. larang. Larang. Na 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 na. Kuning dadi saksi ana Hai, hai, hai. desa Purwosari Hai, oh, ha, oh. Don. apa selira ora Hai, ngerti yen pring kuning gawe kangening ati Joget yuk. mangga kan Masuk ini. Gonggo mina Mas. Enang karo ngilo. apa selira murah bersa jroning ati isih ana tresno apa selira murah krasa kangen kuda tanpa upama Iki wau tokone tutup napa buka, Bu? Enten Nun? tutup Oh, seneng go enten. Alhamdulillah. Jih, jih, jih.
Kira-kira jenengan sidang ngejob mboten? Sik dipikir-pikir lho Mas, sampai aku kok. Tak genake kok. Mumpung kaya ngono yen toko ki agak priweh banget. Kicane ya Bu, pokoknya emang eling-eling kula lho Bu. Tanggal 19 sasi telu gawe kangen Tuntak. rasane ngatimu yen wengi ra bisa turu tansah kelingan sira beku aku ora bakal lali nalika sliraku pamit udan terus sing jalari nganti aku ngenes jerone ati sa Emang cakapane nadane ya ngono kuwi. geno lah pripun Orang nganggo na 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 na. Ya tanggal 19 ya sasi telu ya ngono kuwi. iya Oh. ya wis ben to Mas Ya nama ya wis ya. salehku mengo to Lah ya maksudnya ya pakeme ya ngono kuwi. Tanggal 19. Mbok tanggal tanggal piro 20. yo telat no wisan Setolan listrik. jur kelingan setoran Kayak pring kuning dadi